suwe ora jamu. Tegese suwe ora ketemu karo Mas Jok Klitik, Jok Kluthuk. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. La kala wala quwata illa billah. Matur sembah nuwun, Mas. Nggih. Awit saking dawuhipun para warga wonten ing dusun Padoyong sehingga kula panjenengan saged silaturahmi wonten dalu menika Mas Jok Klitik. Amin amin. Mugi-mugi dalu niki silaturahmi kula panjenengan sowan ngabiyantara dalem. Piyayi agung wonten ing Padoyong binangun insyaallah ngentekke ragat golek nikmat slamet donya akhirat. Insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Niki Mas, mula dalu niki alhamdulillah cinatet niat kajatipun dusun Mas. Dusun nggih. Ki sak dusun ora sak desa lho. Masyaallah nggih. Dusun sak kaya ngeten lho Mas Kluthuk. Perlu diacungi jempol bahwasanya mudah-mudahan bisa menjadi tolak ukur untuk seluruh dusun-dusun sekecamatan Binangun. Tepuk tangan untuk masyarakat dusun Padoyong. Elok tenan lho. Cobi penjan persani jajal. Kula niku jan gumun setahun jembleng serendeng. Sing tak gumuni apa sing tak gumuni apa? Dalange Mas Kangko. Sik enten kula kalih Klitik. Nggih. Biasane iki lek wong duwe gawe iki mantu, leres sunatan, syukuran, hari jadi, bersih desa, bersih dusun. Nggih. Ini neluk dalang Mas Kangko dalang larang sampean karo aku. Nggih. Dalam rangka peresmian bakso cilok iki muga-muga bakso cilok matane. Kowe ora genjebles cantangmu. Kayak iki pancen yo pas ngedeki ning nggon cedhake bakul bakso. Orang resmine bakso cilok iki ta? Wah, ngawur wae jan. Pembukaan. Ya kayak ini tulisane kuar-kuar wae. Iya ning pas papan panggonane teng ngareping mriki. Oh, alah tak kira lek wayangan. Ngeten iki sampe ditimbali adoh-adoh. Bisa bersinergi dengan Mas Kangko lah yo ngisi-ngisini Mbah Lurah Rogan to ngene iki. Tak kira lek wayangan iki dalam rangka peresmian bakso cilok iki mosok ya wayang. Bocah kok mula to wong ki takon, duwe kentongan ki dititir. Duwe tutuk kuwi dingge pangucap, ora ngono kuwi. Apik ta niki aku delok masyarakat kene seneng ramu Pak. Napa? Seneng kene apik kene. Seneng lho. Seneng Gumalang nyawiji. Kene iki nek Binangun niku lek tenggene minded wayangan tenan. Napa meneh dalange jenengan niku penonton tumplek-blek. Nggih. Penonton hebat. Iki lek penonton sing dhuwur niku lho. Tak delok ning kene malah kaya numpak kapal budal ning gone Iran iki. Lah kae nggawa anak lanang cilik ke nek nguyuh kon dhuwur lak dikira udan sanggon to kae. Lah kena nggih tayamum. Oh iki kok nyawang kok ngendi-ngendi. Tayamum nggih wedi yo. Mbok yo ngene iki nyawang sing nimbali sinten? Yo Pak Kasun lho. Ngerti ora jenenge kasune sapa? Lah Pak Rohan. Lah kuwi lurah. Lah iya lurah Pak Rohan. Pak Kasune sinten? Pak Kasun. Lho. Iki lho, wong ki nek ora duwe pengalaman ngeten iki. Lek dusun ki ke bawah Pak Kasun, nek desa ki ke bawah Pak Kades utawa Pak Lurah. Wong ki digandeng iki sak dusun, iki sing ngepalane ya Pak Kasun. Ngoten lho Pak Kangko. Mula nek dusun ki kepalane Kasun, mula sing ning ngarep Pak Kasun. Nek desa kepalane desa ya Bapak Kepala Desa. Kepala Desa. Nek kabupaten ya Bapak Bupati sing memimpin dengan kepemimpinan daerah, kabupaten. Ya, nek provinsi ya gubernur. Gubernur. Ngono lho. Jadi pemimpinnya di depan tuh sesuai dengan porsinya masing-masing. Pemimpin itu selalu di depan. Selalu di depan gitu loh. Nek nggon salat ibadah kae jenenge imam. Kae ning ngarep. Sampean dadi kepala rumah tangga di depan mergo pemimpin. Ya. Ngono. Setiap pemimpin itu tempatnya pasti di paling depan. Nah, ini. Contoh wong salat, imam kae pasti di depan sendiri. Urung mesti. Lho kok aku iki anake kaji lho, Duk. Anak kaji tapi jangan kurang berpengalaman kok. Loh, aku iki salat jamaah iku lino wong cedhakku masjid. Pikir cedak masjid tapi ora salat. Loh. Salat no rumah saya. Lah mau dawuh pripun? Piye? Yen dawuh pripun? Pemimpin itu seperti Bapak Kepala Desa. Ya. Bapak Kepala Desa itu memimpin suatu desa pasti ada di depan. Ya, Kasun Pak Kepala Dusun pasti ada di depan. Di depan. Jenengan paling patuladan mau salat menika yang paling di depan imam. Guru mesti. Kok urung mesti to kowe tak kekrek lambemu lho. Ambakno aku pisan tau ning Mekah. Oh ning Mekah mek kula anak-anak unta gitu. kowe ra nyepelekke lho. Ramane nyapa to ning kono ya padha wae dadak jelas nih Pak Kangko iki. Ha kono lak krungu yo an. Wis nek ngene aku. Nah.
Ya wis ning kene ben rada cedak. Apa? Dereng mesti lek salat menika sing ning ngarep dhewe Imam. Urung mesti. Berarti jenengan ra tau nglayat. Layat piye? Ya kerep no layat. Salat jenazah berarti ra tau jenengan. Salat jenazah ya tahu. Sing ting mburi napa? Makmum. Ngajengi makmum? Imam. Ngarepe imam. Jenazah. Hah. Sapa sing ngarep jenengan lak ngendikan sapa lek salat ki ngarep dhewe ki imam? Heeh. Nyatane lek salat jenazah nika ning ngarepe imam enek jenazahe. Ayo. Ayo. Ora tau nglayat jenengan berarti. Oh, bingung to, lap-lapan anduk to jenengan. Anu urusane dhewe aku gak melu-melu ki. Ya kecuali. Oh, jenengan ora muni kecuali kok. Oh iya ya. Ayo. Oh, kalau Sampeyan ki kudu ada pembelaan to, Den. Pembelaan piye? Wong dipojokke kali. ora mojok nih, tapi saya berbicara realita, Bos. Intinya seperti apa? Loh, ya kuwi mau. Garis besare Iki ning ngarep dhewe iki ora mesti lek salat ki ngarep dhewe imam. Salat jenazah ki ning ngarep dhewe. Salat jenazah ki ning ngarep dhewe jenazah. Kuwi nduduhne Gusti Allah kuwi sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso. Kuwi besok yen sowan marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal diunggahne derajate. Loh, edan iki. Mulane aja dadi wong nakal. Loh. Seto, contong iki lho. Kok aja dadi wong nakal. Lho iya no. Ya kekudangane iki aja nganti uwal saka gegayuane wong tuwa. Ya. Nggih to, Mas? Bener. Mas Kangko digudang karo Urung mesti lek wong nakal ki ora nyenengi wong lho. Acara bengi ki sukses ki ya gara-gara wong mendem-mendem ya iso lho. Lho iya lho. kowe kok ngerti? Lho ngerti no. Kowe ora apa ngerti sing masang terpal ki wong mendem-mendem ora kowe. Iso sukses kaya ngene iki. Iki lak nyenengi wong, iki ya pahala lho, Bos. Iya. Iki sak grup apa malah mungsuhi aku to iki? Kamu kok sak grup lho iki. Lho iki berbicara realita ngomong apa eneke lho aku. Engkene nggon hal yang Mulane mana? aja ngomongne wong elek kowe. Lho, Enek wong apik iki mergo enek wong elek. Kowe lek ora enek wong elek iso dadi apik kowe. aku iso ngene iki Iya, mergo enek sing elek. elek aku. Lah iya kuwi lho. Ya toh ini lah, ini tak kewangan. Tak omongi kowe. Iya nih. Enek sing dodol ya enek sing tuku. Dodol tok ora enek sing tuku ya bangkrut, kukut. Oh. Kowe ketok ganteng, mergo kowe jejer wong elek. Jajal kowe jejer karo sing luwih ganteng. Ketok elek raimu. Ki mau jane tas nyandung apa to, Mas? Wong mau yo ning mobil ra nek perkara lho, Lah jane. iya. Kok njur munggah terus dadi masalah ki. Iki ndudune bahwasanya dusun kene iki dusun nuh sewu. Ngene lho, Mas. Apa aja ngene? Aku tau ngene keturun kok. Maksudnya ki ngeten. Piyayi iki nek iso diajak beredukasi, dirangkul, dilungguhke. Apa rasa nunggu dhewe kabeh? Oh, mbok kira-kira lara, stroke. Maksudnya ki kabeh lak gumolong nyawiji, kekompakan, bergandeng tangan. Ki tujuannya apa gitu loh. Nek wis ngerti ana wayang, aku ngerti. Sampe lak pilah-pilih to, kudu iso milah lan kudu iso milih lah ngono. Bener. Lho Mas Kangko ki wong cerdas lho, ngopo dadak mbok warai? Mbok tuturi. Sing nuturi sapa? Iki ki adu pengalaman. Lho, lah saiki nek api elek, nak nun sewu, pangapunten Mas. Piye piye, Cok? Kabeh ki lak wis ginaris to. Ana elek, ana apik lah. Iya apa ora? Ya. Lah terus saiki nek sampean nun pangapunten. Ah. Sampean dhewe wae ora ngerti kok. Kok ngomong elek. Lah kowe apa ngerti? Sejatine kluthuk apa ngerti? Iki no. Nah, kuwi awake kluthuk. Iki. Kuwi sirahe kluthuk. Ngono kok jare pemikiran tua to. Iki. Lah kuwi ragane kluthuk. Ngono lho. Iki. Hah, Oke muni. gak streaming kok iki gak. Kowe muni aku manuke gluduk. Ah, ora aku sing muni lambemu iso. Mula nggih to, Mas. Heeh. Wong jati dirimu wae ora ngerti kok kowe lemu cuma ngol-congol ki lho. Kluthuk ki sing dicoba. Sing ndi ya? Nah, ora ngerti to kowe? Ndi? Ayo kowe kok kono. Eh. Mlaku ngono. Tuk jog kluthuk. Apa? Lah iki lho. Iki jog kluthuk iki. Apa? Lah kuwi kluthuk. Masa mengene tok. Kowe ora mudeng kok mangsane. Bengi iki acarane tasyakuran. Nyapa tujuane kok wayangan, ngono lho. Budaya adat sing dijunjung karo Kanjeng Sunan Kalijaga, biyen siare ya lewat ini. Kaya sik urip-uripa biyen. Aku mbiyen nakal, Mas. Nakal, pangapunten. Iya. Kaya kancane. Ketoke nganti saiki jek nakal, Den. Wong nakal kuwi enek watesane. Enek watese ya. Bocah cilik ki sok kala kadang ketok meneng ya nakal ya iso. Wates Binangun sekarang. Kowe ora ngerti to.
tulaten Kanjeng Sunan Kalijaga. Bener. Nyuwun syafaate, Ya. hidayahe. Kowe ora ngerti. Mula aku mbiyen nakal nyapo, nganti kecekel polisi barang tak lakoni mbiyen. Oh iya iya. Mergane aku eling-eling kabeh menungso duwe lelakon. Ora ana tinane wong mulya yen ora diwiwiti saka rekoso. Mbiyen aku main los, ngombe los. Ning sakniki begitu kula pun srawung kali Gus-gus ngaji. Nggih. Tawaduk tawakal manembang gandul sarunge yai. Ndek iki aku tak gandul lah kok sarunge melorot ra katokan ya ini. Contongmu lho. Kowe iki ora sembrono iki tenanan. Gandul sarung iki gandul ilmune. Ilmune, ngono lho. Iya iya iya. Mula sapa ngerti iso nular, ngono lho. Iya iya. Nular sapa? Loh, lah aku nyatane nggih to. Ah. Mbiyen laku nakal, insap, duwe lelakon elek ditinggalke, nggawe meneh lelakon sing apik. Mula sapa ngerti dhewe iso nulat syafaate saka Kanjeng Sunan Kalijaga kuwi apik, tirakat kuwi apik, ngono lho. bener. Nggih mboten Gus. Biyen Sunan Kalijaga kuwi dadi brandal Lokajaya. Nah, kuwi lho. Branda sing ora enak iwake. Ning ketika mendapatkan syafaat, kuwi dadi wali yang luar biasa. Babat alas Wonokrama mbiyen nalika Ana karo ndasmu. Jayabaya. Wononarta. Heeh ya. Wononarta Sabda. Kowe iki mesti guyon kok. Ora Piye. Kula niku prosese ngeten niku, Proses. Proses. Loh, dapur bandene Sunan Kalijaga. Loh, piye to ki? Sunan Kalijaga kayak nyolong rampok didemne wong ra duwe-duwe. Nggih. Lha wong ki menang 2000 ndelik. Nek lak ibu-ibu mesake, bapak-bapak ya mesake. Ngene iki lenggah, ngene iki pampi apa? Ora kok ming nonton wayang. Ya delok wayang ngawur iki. Mosok linggo ngene iki ape ngenteni MBG ora mungkin ya. Piye to kowe iki? Ngene iki bapak ibu, ngene iki lenggah pados hidayah. Heeh. Ngriki niku nyuwun pangapunten. Piye Mas? Priyayine Islamik saestu Mas. Nggih. Nyatanipun Kang Kakung songkok sedaya. Ibu-ibu jilbaban sedaya, masyaallah. Ngeten niki hidayahipun ageng. Barokahe gedhe. Kowe ngerti ra nek urunan nyambut gawe ning sawah panas ngentang-ngentang. Jur ngene iki golek seneng sewengi, Barokahe iki luar biasa. Kula tepuk tangan kagem masyarakat mriki. Pundi niki padha yang barokah. Mbok tampa ki dhuwit barokah Masyarakat. Ora plak-plak empal dojo. Kelar umpal brewok. Kowe ngawur, mula seneng kok ngene iki lho. Iya ya seneng. Mula nek golek nggon ngene iki angel. Pangapunten Mas. Nggih. Dusunipun menapa? Paldoyong. Paldoyong, tembunge paldoyong. Pal kuwi ngerti ora? PAL. Hurufe 3. PAL kuwi nek diwaca apa? Pal. Kok pal? P-ne kuwi apa? Apa? Lho. Diwerdekne ngono lho. P iki apa ngono lho. Mau ngarep kaya yak-yak. Iya, kaya wong cerdas sing malah puwekok men to. Aku iki cerdas iki mek 10 menit tok baru iki pekok nih aku Mas. Oh, lah iki bandrole rego rong dicepot. Blok eratu. Ngono kuwi. Anyar nek Tambah dipedhot. Kowe ajiro tenan iki kok. Ora ngising-ngisini Mas Kangko iki paling ora ki kok Solo lho, Surakarta, Diningrat lho. Kok iso ngene mbok pamerne Pak Kemlinti kowe. Pak Kasun ben roh bintang dijoli. Mbah Lurah ki sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo, ora pilah-pilih. Lah kowe mung perkara iket lho. Bandrol ra mbok ilangi ngono kuwi. Kemlinti kowe. Judul nek mampu. Iya. Aku sik sugih kok. Sugih kok kemlinti lho. Besok kowe bali kuwi. Sugih malah bingung. Lho, lah ngopo? Lah numpak apa iki tau. Lah terus? Mobil penak ya tau. Fortuner, HRV, Nggih. Foxy, Ya. Pajero. Terus? Kabeh tau tak tumpaki. Lah saiki. Begitu wis ngrasakne tiba mek ngono ae. Lah iya ngerti. Waleh. Lah kene. Saking walehe sik aku ngalor ngidul gandol truk. Kuwi jenenge yo nyitak kere kuwi kok iso. Wong kok yak-yan. Kono ngaturke pal kuwi apa, Jajah? ayo diwerdekne untuk menyemangati masyarakat guyub rukune. Siapa Kak kok? Ngono. Ibu-ibu lho lenggah. Ki do bayar 150 lho, Jok. Masa to, Pak? Heeh. 150 luar biasa. P menika saka tembung pinaringan. Pinaringan apa? Muga-muga warga masyarakat Riki Paldoyong. Paldoyong muga-muga pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala didohke bilahine cedhakke rezekine. Amin. Amin.
Lah ya ra barokah niki. Menika saka tembung alhamdulillah. Sing penting ade tetep ngucapne alhamdulillah, diwehi rekoso ya alhamdulillah, diwehi urung duwe anak ya tetep alhamdulillah, diwehi apa wae tetep alhamdulillah. Iki mujudke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karepku yo ngene iki lho, wong ki ndang cak-cek ngomongke sing apik. Ngono. Iki jenenge ora bedak-bedake. Saling melengkapi dan menutupi. Kalem-kalem. Malah aku ketok goblok mau anu iki lho, apa sih tak cepot malah. Ngono. El menika lancar. Muga-muga sak sampunipun gelar ringgitan ing dalu menika nimbali Mas Kangko sing dadi dalange, muga-muga diparingi lancar usahane, lancar rezekine. Amin ya ngono lho, tatas titis tetes. Ono seneng kae lho sak dulur iso saling menutupi lah apik to. Doyong. Do menika dodone jembar. Alhamdulillah. Mbah Kasun, Mbah Lurah menika dodone jembar, mempunyai jiwa yang sabar. Insyaallah momong warga masyarakat Paldoyong, warga masyarakat ngriki sedaya pinaringan sabar. Wong sabar bakal subur, wong ora sabar cepat mlebu kubur. Allah ya Allah, astagfirullah. Nyapa aku rasa sampean. Kesuwen gentenan tak dendasmu. Sing terakhir Yong. Yong kita tegese apa? Yong menika mboyong. Boyong apa, Mas? Tegese mboyong pagelaran ringgit ing dalu menika saka Solo teka kene. Muga-muga iki iso dadi hiburan, iso dadi panglipur warga masyarakate. Wong ki luwih becik seneng sak kabehe, muga-muga senenge awake dhewe dibaleni senenge dipinaringan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Seneng ki padha karo tenang ya, Mas ya. Iya lho. Tapi luwih becik aja dadi wong seneng ning dadi wong tenang. Lho, kok saged? Mergo wong seneng urung mesti tenang, yen wong tenang mesti seneng. Sik iki ku iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih Mas Kangko. Tenang karo seneng ki bedane nggon ngendi? Beda. Wong niku luwih becik dadi wong tenang daripada dadi wong seneng. Urung mesti lek wong seneng tenang, tapi lek wong tenang mesti seneng. Contone Mas. Contone wong karaoke ning kafe. Nggih. Karaoke nyanyi seneng, tapi atine ra tenang, wedi konangan bojone. Oh iya benar. Ya ora? Benar. Piye mboten? Berarti seneng rong kariwan nek tenang. Tapi lek wong tenang mesti seneng. Contohnya warga masyarakat Paldoyong menika tenang sedaya. Iya. Tegese tenang sedaya arepe tumindak apa wae, kuwi tenang lakoni tapi seneng atine. Alhamdulillah. Iya. Lho kuwi tenanan. Dadi serupa tak sama ya. Tak sama. Lampu niki? Lampu ki sing darane lampu ki terus terang karo terang terus. Kuwi beda. Oh. Terus terang karo terang terus ki beda. Bedane Mas. Terus terang kuwi kejujuran, terang terus kuwi lampu. Niki lho Mas. Uyahe putih, gula putih, sabun putih. Ning ngurung mesti putih kuwi uyah, gula utawa sabun. Padha rasane. Nggih mboten? Iya bener. Ngarep masjid karo masjid ngarep omah karo omah ngarep. Kuwi beda neh. Omah ngarep kuwi tangga teparo, tapi lek ngarep omah kuwi latar. Oh iya apik iki. Ya teras. Bener. Teras. Piye kuwi mau omah ngarep karo ngarep omah kuwi yo beda. Heeh. Nek omah ngarep kuwi omah ngarep kuwi tangga. Nek ngarep omah kuwi latar. Pekarangan. Iya. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Beda neh kuwi. Masjid tingkat kuwi bangunan, tingkatan masjid kuwi awake dhewe sepira gedene awake dhewe manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho beda ya. Beda neh. Nek nikah karo kawin beda. Lek nikah kuwi mesti kuwi Sik kuwi jelase lho. Jelaske sing penak. Lek nikah kuwi mesti kuwi mau. Aku gak usah. Ora tegese dijelaske ning ana benere ngono lho. Sing jelaske aja sampe nerak nggon jalur agama. Lek nikah kuwi nek nikah siri. Kuwi ya sah tumraping agama, tapi lek kawin kuwi enek sing sok kala ngrusak tataning keluarga. Kawin kebo. Kuwi kumpul kebo nikah kawin kebo. Kowe yo ngawur kok iso. Mula kersanipun gayeng, Mas. Iya. Mbok bilih wonten renan penggalih Mbah Lurah. Loh, ade sik to. Oh, kuwi lho. Saged to? Nyanyi. Oke, siap. Nyun kate, Mas, nyun kate. Lah saya lagi seneng-senenge nyanyi. Nggih. Kula iban campur sari niku wau. Set nggih, Bude. Jan aku lek sing ning pos ki seneng ndelok ning kene malah kaya ngenteni bis Bagong ya kaya halte. Kowe ngawur ngene iki ket sore leh golek nggon lho mangsamu. Kan bar magrib lho Mojo. Golek nggon ket sore, ngawur wae. Lah ngerti aku rene mau payoh. Jilbabe ya apik-apik ora kalah karo nggonmu. Utha. Sing wedok iki jilbabe apik-apik tapi lek sing lanang iki songkoke wis kaya buluk-buluk. Apa beda to wong lanang karo wong wedok iki? Beda lho Pak Kangko. Mosok nggih lho.
Bedane apa wong lanang karo Bedane iki wedok? wong lanang ki nun sewu. Delon wong lanang ki tok ayu-ayu nih. Lanang. Wong wedok. Matane kene iki wedok lanang rene. Bedane apa? Wong wedok ki tok ayu-ayu lek sing lanang ireng-ireng ngene. Ini menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki itu demi kecantikan seorang istri. Ayo. Sik dikenane lagi. Nggih. Dicetakne. Seorang suami berjuang. Ya, zaman sekarang itu sudah kelihatan bahwasanya wong wedok ki mesti ayu-ayu, lek wong lanang mesti ireng-ireng. Ini menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki ini demi kecantikan seorang istri. Tapi kadang-kadang seorang istri itu kurang mengerti apa yang menjadi keinginan seorang suami. Kok iso iki lho? Lho ya. Wong lanang iki delon ireng-ireng kaya ngene iki. Sing wedok ayu-ayu resik-resik. Perawatan ayu-ayu. Ketok putih-putih, ketok cantik-cantik. Dan diteni, wong wedok iki jilbab mesti rolas. Tapi lek wong lanang songkok iki mek sitok tok. Yasinan yo sitok, tahlilan yo sitok, kumpulan RT yo sitok, ning dindinggon mesti sitok. Iki mergo ngirit demi kecantikan seorang istri. Mulane wong wedok saiki mesti ayu-ayu. Kadang-kadang ada pepatah dalam pantun itu yang saya ucapkan bahwasanya dolanan bowling kena beling, wong wedok glowing, sing lanang gulung kuming. Wong wedok jilbabe rolas. Rolas, Pak. Tapi lek wong lanang sokoke siji. Tapi wong wedok kadang-kadang kurang mengerti apa yang menjadi keinginan seorang lelaki, Pak. Terus. Wong lanang kaya ngono kuwi, Pak Kangko. Nyambut gawe isuk ning sawah ngantek sore. Enek srengenge panase kaya ngono. Neng tengah sawah ngentang-ngentang. Nggih lho Pak Kangko. Kuwi demi kecantikan seorang istri, ngopeni wong wedok. Nggih mboten Pak Kangko. Betul. Delokan wong lanang iki. Kaya ngene iki lho, ireng-ireng kaya ngene. Matane malah ngelokke kancane. Ora ngelokne, tapi saya berbicara realita. Arep realita ritek wong wedok ya rekoso. Rekoso napa? Aku tangi turu lah dicepake kopi sing gak kopi sapa? Sing tuku kopi sapa? Wong wedok makare masak tok. Wong lanang ki tuku lho, Bos. Kadang-kadang lek tukone kopi gak banyu putih tok Masak arep mbok wee dhuwit apa cukup kowe? Apa ngerti nek regane gula mundak? Urusane wong wedok. Lho. Kok malah ora kepenak iki. Hidup lanang. Hidup itu. Halo, akeh dhewe lho, Lon. Mbok-mbok ritek ra apa-apa. Iki Pak Kangko. Duluan Pak Kangko, duluan. Ngapa? Mbak Dwi, kita cantik sekarang. Iya. Cantik sekali. Mas Kangko rambutnya gondrong ora kau bersyukur kaya ngono kae. Aku berjuang selama Nah, 1 malam untuk siapa? istri. Ngene iki melu ngene iki ora perkara nyinden. Bayarane senapa iki? Rumangsamu iki napa bayaran? Nata manajemen ngene iki enek kurange sapa sing nambeli nek ra wong wedok-wedok. Hidup wong wedok. Ora mungkin. Lah ora mungkin kurang. Kono wis ngitung. Lek ra tanggapane ra cukup, ora budal kuwi mesti. Budal lan ora wong wedok ya mumet. Arep kene ngenehi dhuwit 100, gedene 500 kon dadi sak wulan cukup, Mbak? Cukup mboten? Ora cukup. Ibu-ibu 100 seminggu cukup. Mula kudu awake dikudu merdeka. Maju. Hidup wedok. Gosok kowe ayo. Hidup lanang. Ayo. Hidup. Lah hidup. Oke, Lah hidup. kita nglakoni, Pak. Oh tenan. Lah hidup nyontekne. Ya. Mangsane. Mangsane. Ora setok. Wong Oh, lanang. ngono kowe le. Saiki acara apa ta iki? Iki pokoke hidup wong lanang. Mergo lek wong lanang rasa hidup, wong wedok cakeme elek. Kuwi kan. Mur klumbrak kunduk rasa hidup. Lah, Ora iso hidup. Sampeyan tanpa enek wong wedok sing menghidupan tekmu sapa? Aja sembrono sampean. sama-sama. Tanpa wong wedok, engko jam 5 isu hidup dhewe. Bener. Hidup. Ora angger jebleh contongmu wae. Jam 5 hidup dhewe kadang-kadang. Kula ki trenyo Mas Kangko. Apa? Rene diundang kok ngibun malah kowe mengundang mana ngono ki kepiye? Ora masalah iki adu argumentasi kok. Iya lho. Heeh. Ngundang mana? Ora apa-apa. Lah yo lara tatiku. Aku ki ibu kuwi tak anggit bae senajan ta ora petuk. Ning kaya ibuku dhewe kaya mbahku dhewe. Kowe iki nun pangapunten, Mas. Apa? Masyaallah. Iso dadi rong ya ampun, apike kaya ngene. Biyen kuwi ning jero weteng sing nirakati mbokmu ya, Mas. Iso dadi mata ngene iki ning jero weteng sing nirakati mbokmu. Iso dadi lambe ngene iki sing nirakati mbokmu. Lara lho, Cuk. Banter lah. Kok sia-sia karo wong wedok iki.
Mangsamu. Iki garbane ibu ki dihormati. Lewat ditetesi. Karo Alteco. Mangsamu, Pak, kula tak nembang, Pak. Gedik mawon. C. Mangsamu ke lho. Loro ya. Nelongso. Ibu-ibu nelongso nganti nglus dodong. Guyon Bu, nangis nyawa to nangis. Jenenge nangis. Ngono ki batin. To 50 ming dipaido kluduk. Ora sembrono ya. Ben nuansane adem penggalihe masyarakat mriki. Oh no, cobi Mas Joro. Plong ya, Pak. Alah. Arep muni Umi kowe. Umi sapa? Oh iso. Lah lagune religi Umi. Arep muni Umi. Umi Hafifah. Ayo. Pangapunten nggih Mas Kanggo. Ya, okay. Pangapunten. Digawe adem masyarakate, men kabul dongane supaya tikus-tikus ora merajalela, tikus-tikus iso ilang saka ing padoyong. Kula yakin kok, Pyai ngriki niku penggalihe lunak. Seneng berbagi kebahagiaan. Mula nggih cinatet wonten dalilipun inama amalu biniat, niat sing apik niki bakal dipun ridhoni kali Gusti Allah ingkang arya jagat. Ngoten. Kula digoleki nggon sing penak ngene iki. Ayo. Iya. Cobi Mas, kote Mas. Rei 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 rari rari ra rari ra rari rari ra. Bro nada mau bro. Ayo. Loh. Lah kok mek meneng tok iki lho. Lah wong padha-padha kerjane mek lolak-lolok iki. Lah lo maju. Kok iso dijak nembang kok iso. Suarane iki ditokke. Dadi seniman ki konsisten totalitas ngono lho. Piye? Ora. Nggih Mas nggih. Ya anu harus. Kula kedah pripun Mas Kanggo? Lek Nang tembang, napase ditokne. nggih. Kula pripun? Napase ditokne. Nggih. Nah ngono lho. Kancane nembang ya nembang, gawe swara nggih napas. Mas Loro. Kula pripun? Napase ditokne. Nggih. Rei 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 rari rari ra rari rari ra rari ra rari rari ra. Sik, weh, jan daglane goblok. Lah jenengan wau dawuh sanjange napase kon ketokne pun klotokne sik bakal kleru. Ngene lho maksud iki ora mung napas tok bengok. Ngono lho. Iki lak wis nembang. Nggih. Lah ketika iki nembang ya kudu disaut karo bengokmu kuwi lho. Gen sinkron. Nah, Wau jenengan sanjange napas kon ketokne pun ya klotokne. napas diawak diringi karo vokal. Kula pripun? Bengok. Nggih. Padha iki. Oh, lah iso. Salah nek mesti tak Rei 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 rari rari ra. Oi! Rari rari ra ira ira rari rari ra. Oi! Rai rai ra. Oh! Angel ram iki wis cak Kok ora iso tanggap to? Lah wau dawuh jenengan wau kan napase kon ketokne pun klotokne. Kon bengok ya kula pun bengok. Pripun? Masalah neh. Maksudnya orang bengok kaya lamporno kowe ini improvisasimu iki lho keluarkan. Kula pripun? Improvisasi. Improvisasi. Saora-orane iso imbang entarane kakak adik iki lho. Kula pripun? Improvisasi. Improv. Improv. Nggih. Nah, pemikiran. Ben saling mengisi ngono. Pak Kakon. Religi. Rari ra ira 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 rari ra ira. Allahu Akbar. Rei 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 rari rari rei. Alhamdulillah. Rari rari ra. Astagfirullahaladzim. Sik. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Iki jane lakon apa iki jane? Allahu Akbar. Oh iso.
improvisasi kok iso gawe ngono ki ngopo ki lho. Maksud ngene lho, Duk. Iki lak sing nyanyi lak cah loro. Nah, iya to. Lah ketika kene nyanyi sauten. Kenapa lah? Ya. Beh, Jampun. Aku Ngono dadak diwarai dalang lho. Lah iya ngono dadak marahi lho. Tak lagi nyanyi. Saut. Nah, Oke. ngono angel ra. Diagelan komputer iso tekan Jakarta Kalimantan, tekan Pangkalan Bon nganti meletek anu bledos korake kae, kelingan ora? Ora dong-dong. Nyaut. Saut. Oke. Ayo Mas, musik Mas. Re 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 re. Rari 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 semprot. Piye ta Jan? Aku giyeting. Kok iso dadak nyaut Ngene lho. Kok nyaut? Ngono Kok sik to? Lagi enek sinergi to ing antarane. Lagi kula jeneng dawuh pripun? Kok nyaut tak saut lho Pak Kako. Ngene lho. Maksudnya disaut karo lambe ngono lho. Iki lak nembang to. Nggih. Lah ketika iki nembang, saut lambene Nyaute nggih napa? karo lambe. Lah ngono lho jelas ngono. Berarti lambemu karo lambene kritik iki dadi siji, dadi iso sinkron. Nah, ngono. Re ri re ri re re ri re ri re. Dadi siji. Rari rari ra rai rang rari rai ra. Re re re. Hop. Wis bar Mas. Wis rasa nembang wis bar. Masa penyanyi kon cipokan ngene. Wis. Kowe anu ora masuk, kowe ora masuk. Ini tak aneh. Sing ndi ayo. Kowe nek tak ajak nembang angel kowe. Gak masuk kriteria wis adoh. Oh, jalane Kok nyaut lambe malah lambemu mbok kokopne ning nggonku. Emangnya aku mau jijik deh. Aku lek kambon ngene lanang Sing ndi sulis karo anu ya Pucung ya. Kene dong. Ayo Sul. Nih. Allahumma sholli wa sallim ala ya sayyidina wa maulana. Oke, stop. Alhamdulillah. Kuwi dekku lho, Mbak. Wis ora wis kayak bagianmu. Ndak mau aku sama Mas Bagianmu Kritik. kayak lho iwak celeng kayak lho. Tak jalan ngeruduk cengelmu. Aku Ini gak mau wae. sama itu jijik sumpah. Ci suwe Kowe ra ngerti. Tak saut lambemu oleh. Aja Mas Kanggo, Apa? dalu niki kula sowan piyayi mriki. Tindak sarimbit Bu Pak Klitik kale Bu Klitik. Lha iki lho. Insya Allah rezekine bakal kemricik. Warga harmonis ora tau lirak-lirik. Ya. Tepangaken menika Pak Kluthuk kalih Blukuthuk. Wis ora penak ngarepe ra penak kok iso. Ngono. sayang. Dalam. Sayang. Yuh, rupane kayak takir ngono kok iso. Loh iya Mas. Ya, Dik, Dalam Mas. ngene sik. HP ku tak wehke rene wis sik, Dik. Iki anakmu apa ponakmu, Dik? Ponak aku iki Mas. Oh. Loh, lomo pancene. Muga sampean rezekine akeh ya Mas ya. Diparingi kali lho, Nak. Ya le, kowe seneng wayang iki bocah iki nyenengke. Ya, ini. Siapa ngerti calon penanggap ya Mas? Wis, alhamdulillah. Wis Sama le. dia nyumbang atau mas? Nyumbang apa? Mangane bingung nyumbang. Wong ki Wong ngene iki. mangane ngenteni tanggane slametan lho, Tata. Wong ki nek ora tau sedekah didelok saka rupane wae ketok, Nduk. Nggih Iki lho. Mas. Mula nek wong sedekah ki nun pangapunten. Masyaallah ning gone pasuryan ki bening, sehat lan modele ra tau sedekah ning njaluk sedekah. Mula lak raine kaya kotak amal to kuwi. Ngono. Apa ya sayang?
Ora tau nyumbang, ora tau sedekah, ora apa-apa, sing penting awake sehat. Nggih. Ngono. Walah. Ki mau wis turu lho kaya dibuka karo mboke. Wis ben. Ya le jajan besok pagi. Nih, cacil ke. Cacil sedaya mriki sedaya Pak Bu, putrane monggo mriki sedaya. Sedaya mbahmu ki perwi. Duwite wis lunas gedhengenane kene. Jelek niat sedekah ki kudune wae sing all-out ngono lho Mas. All-out piye iki wae wis mepet kok. Wis ngopeni kok ngendi-endi. Ayo kono jajal. Kuwi ben diopeni bojone kuwi Mas. Ya. Ora ngrasake. Sedekah ora, Nduk? Sedekah no Mas. Sedekah no Mas. Tenan ya? Iya, tenan. Utang 50 Mas Kang. Sedekah kok utang. Sedekah saka duwite dhewe asile dhewe. Wong sedekah aja pilih-pilih lho. Ora cilik ora gedhe. Aku mbok kira anu budhe sing sepuh dhewe niku budhe. Ndi ngene. Sing tuwek dhewe niku lho, budhe. Lah kuwi tuwek kabeh sak menembane kuwi. Iki lho sing arep dhewe. Oh alah. Alah, arep nyalone lurah ngono kuwi biasa. Rasa sedekah. Aku pirang persen mesti tak gowo, Mas. Nyapo. Anu, Pak Kasun kok totalane keri lho, Pak. Ora dijol ya mrongos nang. Ade rasa sik ya. Kono, Ndang, pilokmu sak piro? Nih, Nduk. Alhamdulillah. Lam tilam. Gini. Iki wis kena hak cipta lho sampean muni ngono kuwi. Apa iya? Oh, kuwi nek ra aku ora iso kuwi. Mergo isone mek kuwi tok. Nek aku ora iso mergo sing iso mek aku tok. Iya ngono. Anu ya, Dik. Apa Mas? Dandang gula wae ya, Dik. Nggih. Iya. Kono sampean, Dik. Dandang gula. Sing pripun Mas? Mas manut sampean. Sidase ya ora apa-apa. Pamit aku kalau. Pamit aku. Iya, Pak. Ayo minta Kula masih pamit. nembang Mas. Wis kabeh anyar kemelinti. Wong ki nek ndudohke mriyayi mrabu. Ngagem keris, mrabu perwatekane ketok ladrang. Lho iki gayaman lho. Mrabu. Apa dagelan kok ora ragat. Sing ra ragat apa? Lah kok delok to. Bacane aku ora duwe kok. Ya usaha to Le kok iso. Ora usaha. Ndekno kerise sampean ora sampean selempetne ning mburi to Mas. Ngarep nu cilik tok. Iki mek ceklane tok. Ayo. Jangan. Kira rangkane sak gon-gon iki. Ayo nang. Nembang nggih Mas, Iya. klitik. Iya diajeng karo aku. Iki nek coba. Mripatmu kok katon cumlorot mbok nehi apa, Nduk? Mergo aku seneng nyawang sampean Mas, iki mau telapukanku tak kei eyeshadow. Alhamdulillah. Ayumu natural tur ora tanpa hiasan. Mas. Dinding kok kayak hiasan. Sabar ya. Sesuk mripatmu kayak banner. Hiasan. Iki ketok kelop-kelop ngono ya Mas. Sadarana. Lah rene. Ndak, Nduk. Pasaran ini diobrak Satpol PP ngene pindah. Ya wae Sabar ra. Pangkon sabar ya to Mas. Tok meneng. Sing wedok kok ya doyan. Ngatus sing gelem karo aku juga iki kok. Mungkin biyen tak ndemi sik kok iki. Cumloroting lampu ing bengi iki becik ora bisa madangi kaya tresnaku lan tresnamu dadi. Oh Mas,
Mas. Sampean ngerti ora Mas bedane lampu karo sampean? Yen lampu kuwi bisa madangi ning kahanan mengiki ning yen kowe bisa madangi tresnaku. Oh, bener Mas. Saman roh lampu sayang. Ero Mas. Roh lampu. Ero. Nyapa lampu kuwi kok padang. Disumet. Ora mergo matamu melek. Oh, biadab nana kuwi ya. Sing lanang ki. Melek iso nyawang lampu, semono aku melek iso nyawang ayumu Cahayu. Oh, terima kasih Mas, I love you. I love you too baby. Baby ngepet po. Apa baby apa? Baby ngepot. Wah, dirangkul. Kowe rawani lek pengen neh kowe. Pasangan sejati sing mesra ki yo Ah, ngene iki ngopo? lho Mas. Aku ora perlu tak dudoke ning nggon forum ngene iki no. Wah, forum iki rapat piro samu Lho iki rapat besar to ini, rapat budaya kok. Piye remangsamu? Asine yo wedi kowe. Lah nyapa wedi? Aku jajal ngrangkul kene bojomu mesti. Kowe kok gesingan. Lambemu. Arep kuwi bojoku arep piye-piye nyapa? Soe, aku bebas kok. Kowe ning ndi kok tote bojomu. Tanggapan tote bojomu. Aku ngene iki budal dhewe bojo ning omah. Mergo bojoku karo Jito saiki kok. Oh, bojone karo tanggane ra arep. Ya, Dik. Ngene. Apa ora kelingan nalika awake dhewe ning pantai ngliyep? Heeh, Mas. Ning pantai Tambak. Tak ble-ble rambutmu ra kelingan po? Oh, ning kono to, Mas. Iya, sampean tak lenggahke ning nggone watu gedhe. Njur tak kekep nggon pundakmu, njur tak lus-lus rikmamu, tak ble-ble rambutmu. Ble-ble rambut. Sampan kelingan ning Jolo Sutra ndek iki. Iya Mas. Pas aku mancing iwak ramangan, terus aku marani sampeyan. Iya, Mas. Tak ble-ble rambutmu eling ra? Eling Mas. Sayang, Mergo cinta sampean. duduk kae. Kenapa Mas? Aku ndelok kurengmu wis mari poro karo. Masa sing wedok kok boro ndase po. Ha iki tumo tok tibake kok. Rina Wis karo iki ya. lan Iki udah. Mas, Dalem. wetengku ki krasa perih ki kok apa ya luwe ya, Walah, Mas? Dik. Loromu loroku. Kok gek meteng. Masa sindhe nek luweh nah. Ya, kene tak pundhut nih. Tak pundhut nih diajeng. Kene. Pancen wong ki mbutuhke katresnan ora kudu kok nalika nome. Tuwane ya kudu direksa. Ya ta? Ya, kene. Tuwane. Sambelnya dikit aja. Oke. Mas, Apa? mbok aku ki yo Wis iki mesti gampang iri karo tangga. tanggane ngono kuwi lho Mas. Ya ting. Nyapa? Yo aku ki yo luwe barang kok. Kowe iki bener. Ngene gedhi ngene. Wong iki dadi menungso ki aja gampang iri karo tanggane. Yo ora Sing- iri. Kowe luwe? Luwe lho Mas aku Kowe ki iki bener. Mas. Ya ting ning. Oke. Nah. Lu ya dulang. Jane bojone apa buta ngono apa piye iso? Kok iso dijikone sakmono ambane iki lho. Ora kok Baksone ra enek, tak jalukne bakso cilok iki. mangsane. Mas, aku haus, Mas. Haus. Walah pengen mimi to, Nduk. Alah. Masyaallah, kene tak pundhut nih. Bojone. Sik, Nduk. Alah. Menjaga stamina tubuh ki ya kudu gizi itu harus diperbaiki, Nduk. Tak mimi susu milku. Alah seger, alhamdulillah. Apa nah? Mas. Aja galak-galak ngono kuwi. Lah kowe iki dulu-dulu anggere tanggane nyapa Mas. Kae mimik susu. Apa? Kae mimik susu. Jaluk sithik aja. Gak. Alah. Gak golek dhewe. Aku masmu lho. Ora wis golek. Masmu lho. Mas yo Mas ning urusan omah dhewe-dhewe ora kok ya. Nang to Mas. Wis Susu Mas. Jaluk sithik ya? Susu. ora wis iki wis Bojoku jaluk susu iki lho. Mah. Kowe iki mesti jaluk ngene giting kowe mesti ngono iki. Ana iki mik dek kowe.
Mesti aku mesti kring. Datan kenggang sarambung welas Lamun. Sampean grogi to, Mas. kowe welas karo aku ya Dik lamun adoh caketing ati yen Aku pengen ngrungokne suaramu Cahyo. Coba kaya ngopo? Yen cedak. Piye to, Mas? oh ekspresi Oh, alah, tak pikir nek suaraku elek. Masya Allah Aku begitu ngrungokne suaramu kaget, atiku semak deg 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 deg. Jebul kepenak Cahyo. terak kena penyakit jantung Suaraku penak ya, Mas. Suaraku penak ya. Terusno diajen. Tansah mulan. Suara mati. Kaget adikku. oh kono nek kaget kaya ngono kuwi mindane teng jledret kon ndi ya Ojo mbok jotos ngene lho. ora mencolot sing penak kaget lho ngono ayo Mencolot lho kemak. Memang kok sampean parakne rono to, Mas? Nyapa enggak diparakne rene ae? Ndak ingin tak parakne nggonmu malah rambut dukne. Mbok ilik kitik ngene ya. Sida. Iso nyuwara, Pak ya. Iso aku mek sida tok iki Mas. Bari 11 gak iso. Terus. Iku Yudar. Kemelinti. Iki sapa-sapa mbok eloni. Pak Minto barang meloni. Pak Cah. Cah melu Mas Cahyo melu Mas Kangko. Jakun melu ora Jakun? Melu. Kabeh mbok eloni kabeh. Ya ora konsisten. Aku ya aku sapa-sapa ya. Sida. Aku bawa tak tok tak tok tak tok. kaya raprem Malah kayak bawa ning mebel. Aja mbok seneni lho, Mas. Lah kene bawa kono tak tok tak tok. Kuwi iki adikku lho. Lah Mas. ngajeng adikmu lah muncul. Adikmu to iki. Adikku lho iki. Iki adikmu. Heeh. Sepane ya le ya. Ini ganteng kok tipe aku. Ki mangan ya. asline senengane ya lanang Sidane. Sida asih. Mulane saran aku saya deg-deg sara. Tujune kok ora sida. Oma sida malah ngendangi Pak Minto Darsono. Asih. Alhamdulillah ra sida. Aku iki tresna kowe iki banget. dadi wong wedok iki lho contonge iki iso minggu wae kancane iki lho kono lho iso Kok mapan lho ya. wong pae sing minggu ning kene kok ora mapan Sulis yo meneng ae. Lah penak lho. Halah. Bojomu yo kurang ajar. Piye? Piye? Bojomu kowe muni piye penak penak, Mas. moga Pak sinten sing rasake moga Bojomu yo kurang ajar. Bareng tak linggul kok dekule. Aku mak pok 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 pok. Kang Mas, dalem pinjing jenengan kepengen kula masakne napa, Mas? Alah, Asih. wis ora usah dadak rena-rena sing penting seger-segeran wae ngono ya Iya, seger-segeran Mas. aku tak lanjut. bening yo seneng Kayak jangan langsung prasi seneng masak, kayak. Enggak ngomong lho, Mas. Bene. Sida Asih. Pindha mimi lan mintuna
Ayo bareng Nimas ana tepi wae. Wah, luar biasa. Situasi terus lo jajan. Kowe ngene ta? Kowe nyak kowe. Lho kira-kira iso ya. Ngajal, nek iso ngajal. Ya. Nyak. Nyak nek ndi mesti nyak kowe. Ting, dar. Aku iso aku. Bisa ta? Nyak kok biar. Nek iso iku kudu nganti rampung, nganti gong, yo. Ayo kowe gede. Ya, ayo. Ora konsisten. Heeh. Kuwi kon nembang ra. Oh, dhek golek konsentrasine keterganggu. Piye to? Piye to, Jeng? Piye to, Mas? Dhek konsentrasine aduh yo. Wes. Kuwi lho iket-iket tamu kuwi lho sing apik to. Pangisi-ngisini ngono. Aku rasa. Nek anak toprak iki lho kuwi. Oh, kok nyekel mik kok malah salaman. Ah, bojeke. Anak wong toprak ra iso iket-iketani piye. Plak. Nah, iki terus ditaleni tarik sret. Nah, Apik, Mas. Malah kaya marmut. Terus no. Ya Gong. piye to? Ya kene. Situasi ya. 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 Ah, iki dibatuke lagu nisike. Nggih. Oh, ketika gong dilebokke dangdut. Dangdut. Derek. Ah, ninggal katresnan. Siap. Ah, mergo menghargai bawane. Siap. Nggih, nggih Mas, Mas Angko. Mereka gi mangke wonten pamundhut saking Apa, Gus? Pak Kancil. Mangke mawon bar niki. Siap, siap. Aku kang saya Aku kang setia satu wit biyen nganti saiki Mas Waris Sugiono ingkang wonten Surabaya. Menyimak Pak Angko, matur nuwun. Pak Suroto, Tulung Klaten. Aku njaluk karo Punjung karo Suliseva nggo dangdut digarap liar kaya SGI Susu Gede Indonesia. Pas senes niku lho. Apa? Sekar Gadung Indonesia. Sekar Gadung Indonesia. Oh. Sik, Baru. kok bahasane kok liar. Goyang tipis-tipis, Mas. Goyang tipis-tipis heeh. Nganti tekan ngisor-ngisor ngono lho. Sampai Sok nonton. bawah. Nggih. Dadi lek joget ki nanti tekan ngisor-ngisor ngene lho. Iya. Maka
Musik siap. Nonanong, yuk. Mugi antuk berkahe Mas Joko bilang kenceng Madiun. Monggo Sugeng Hemirsani. Paiman Jayapura. Yang kedua Tipung Dangdut yo. Ya. Ojo lali